Duh. Kayak-kayaknya gagal maning ya dulu itu. Iki timbang wong isuk balik maning nyong dipaidu. Mending tak tinggal kabur wae lah. Kontrakane bayar iki. Dang, nyat. Dulu kok ora nek dulu nyong ramang kace. Ya wis ra medun, saru yo nang meja kowe metang. Yo. Jalan sangu barang kowe. Ya. Aduh. Ampun. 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 Rasakno iki. Bos. Tolong, Bos. Mau man opo kayo? Wah kae mau man Indian kae mesti. Cocok kae nggo. Mang nyong e. Cocok. Kontrakan man Indian. Pasti dukun. Bayar kontrakan. Ger. Alhamdulillah wis bayar kontrakan. Oleh nggon adem, ora bayar kontrakan iki. Ketwingi turunan kuburan bae ganggu demit lah. Ngel. Adem ngene. Gitu sih ah. Pas sih, cocok. Oh, ya lek pengen nang endi yo? Ora bali-bali. Dukune minggat maning. Luru nang endi maning iki yo? Dik. Mau opo kae yo? Indian apa yo? Cangero. Duh. Lah. Iki kok nang kene tak luru-luru. Angel. Ketemune sira maning. Ayo wis tak belen-beleni tekan ngalas yo ketemu si sira. Angel, omet. Ket kapan nang kene, Mbah? Ayo entus wae karang nemu iki mau maneh. Tak bayar iki kaya. Waduh, Gratis. apike Mbah yo? Ayo mlakno wis sampeyan nek merdokon iki yo bayar ora utang. Ya susah dukune. Iki dulure ra dadi, Mbah. Ayo dua sekarangmu lah. Berapa ngurus itu yo wis ngene wae aman. Prewe iki, Mbah, tuyule malah rong dino. Tak bali cak ono duit, keprewe jan. Oh ya dua wae urusanmu sekarangmu. Kayak nek tuyule ora angel yo tak dhewe ra tak dol lho priwe. Wah, ora bener iki. Wah iya yo priwe. Apa ya butuh sugih rumahane lah butuh mangan karo udut to. Wis payah. Tangguran bayar. Tugas ranti duit. Ono repek dadine. Ora apa kae? Teman-teman, ora apa kae kuku-kuku. Iku apa ya? Wong do ngopo ya? Main dian kuwi. Lah. Kowe bayar kontrakan. Mana dunang kene? Iki bayar utange. Riko. Nang arang tuyule nono iki ra bali-bali takon kerja. Dadi pasien iki mulane ora utang-utang wae yang iso bayar kontrakan dadine. Waduh wae mu yo kabur. Kowe kadene iki tempat jane.
utangnya juga ya. Tak bayar ngesuk. Lagi malah donang kene. Itu nanti. Alambo dol-dolmu bodo amat. Ora genah wong loro iki kontrakan ora dibayar, utang ora bayar malah do kabur nang Ayo kene. nyong le arep bayar kontrakan priwe. Aku nganti luru repek kae. Luru kayu ora kuat tugas. Lah aku kan nang kene ra kon bayar kontrakan gara-gara wong iki. Di pasir Yo yo tau tuyul bayar. ilang. Prewe yo. Genah iki kodho. Pas iki ketemu kudu bayar ora urusan. Bayar. Wis wis arep bayar utang ora?